Kayak wong siagi ngapa enggane kusrak lagi kicap baik. Yong Rika si jane lagi ngapa enggane si isuk enggane anu wis susah kusak nang parian anu lagi golek kicat apa kepriwe. Semua wong agen dituti suket kok ya. Ya ujarku mbok si usrah kuser kayak ben wae si isuk mbokan sih anu lagi golek kicot yo.